Nggih menika gending gubuk asmara kagem sedaya pamireng ajurlep ingkang remen gendingan jawi utaminipun Mbah Ndun ingkang wonten ngandhap nggih sugeng dalu sugeng midhangetaken bae ugi dumateng sedaya rencang-rencang ingkang wonten Curah Jati Karetan ugi Jatirejo Jatirejo Sumbrasri Grajakan sumangga sumangga gubuk asmara. Aku kelingan gubuk ae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo ise prawan jenenge gubuk tresno tanpa bantal tanpa klasa abot-abote ketaman asmara upo kae Katrina tatetan sakroning ati datan guntur saya marah aku kowe dadi
matur nembah.